ngebel dii jenengan bocah numpak motor ki tangane sing kiwa iki lho usuk-usuk pupu lho ora percaya teko wong sak ngebel ka lho Mas aku ora percaya tresnane wong wedok wong lanang kerja jungkir balik malah jumuk duwite kuwi ngono kuwi sampe nek tresno karo aku yo njogo perasaan yo lek trae njaluk aku yo madhepe ning aku kowe iki nek arep ngejak balen ki yo omong ora basah sakan modus ya bos seneng tak kon ngomong tak kon baleni ora mas ora balen-balen liat acang lewo kakiku kayu yo sing dhewe anak lho wisan. Mengomulan yes, mengomulan. Mengomulan iki lho, mengomulan tengah iki lho. Pengen.
pengen maju adiknya maju ya gas Piye aku ora satunya dikasih. Momo iki dadi anakku muni ape patut ora? Iki dadi anakmu. Makasih. Piye? Iki dadi anakmu. Wah, iki nyolo wedi. Napa? Lah umpama mbok iki keturunane iki patut. Lah senenge Mas Bayu wing go. Busine Mas Bayu. Busine Mas Bayu. Apa? Hah? Ya lek musuhe Mas Jessica pilih duit. Rumono. Kuwi mau mata ganteng ya toh? Lho kok temoto? Lah Mas yo kok temoto jarah. Bakal pilih kowe. Rumono. Aku di dunia tidak percaya dengan wanita. Ora percaya? Lih, kowe lahir saka banci. Ora percaya karo wanita? Ya, ora percaya. Ya wingi ning ngebel dhek. Sopo? Ngebel numpak montore Mas Dakir, mubeng-mubeng numpak CRF karo iki. Hop Mas, lha aku ya ora gelem to, Dik. Melu dheke gek gratisan dengan PD-nya nek kamar kosong, Dik. Gelem mampir. Yo. Kowe aja membela diri. Nyapa? Aku meneng-meneng, aku wis anteng ora tergoda karo iki. Lah malah aku ditumpaki. Sopo sing salah? Iblis kowe. Nyapa adegan ngono kuwi rajak-rajakku. Heh, kowe yo gelem lho. Aku tak nginceng. Gek anu lho, Mas. Masa jenenge gonceng numpak motor ki tangane sing kiwa iki lho. Musuk-musuk pupu wae lho. Ora percaya? Teko awong sak ngebel kae lho Mas. Lha aku mergo ngusuk-ngusuk pupu, aku roh wekku kok usuk-usuk. Ojo kaya ngono. Ngene iki pego kecekan. Aku ora percaya tresnane wong wedok. Wong lanang kerja jungkir balik malah jumuk duwite kuwi. Berarti wong wedok kuwi ora doyan tresno, doyane mur duit. Iki curhat to ning kene. Iya, Dok. Ora lho Mas, saiki yo. Tuku belanjaan, tuku apa-apa yang baik duit. Madep rono sik. Lah aku ya wegah to. Lah kowe nyukupi? Kowe iso nyukupi kabeh iki nganggo duit? Tapi yo ora aja kaya ngono.
aku jungkir balik tenanan kowe lek entuk duit meliber. Hah, kok batek yo nyelepit goblok. Kabelin atap. Kowe milih. Kowe milih bakul mie ayam kowe. Ora apa-apa lek tuwek iki penak abus-abusane. Ya kok aku ngajaluk edrek ngene lah kok kowe bokongmu slereng rene duit-duit duit. Eh, lah saiki sapa sing ora cemburu awakmu caper ning ibu-ibu? Lah wong pawone los, wong wis duwe bojo kabeh. Lah awakmu lho ronda doyan bojone wong doyan. Lah sapa sing ora cemburu? Ha? Mulane to. Malah. Tolong di skip. Gak. Oke. Ora, iki temenan, Mas. Kowe ngerti ra? Nyapa? Ini kondisi gandongan ini kita terancam. Terancam apa lah? Oh, gue ini semalam ngopi, gue lagi rondo. Ya tuh, ya aku rada terima uang lanang. Apa? Kok penak men uang lanang kok karo uang wedok lima, uang wedok papat bisa diwales orang gelem. Jalan mau piye? Yo jenenge kok nak lanang papat aku yo lima. Si toe tukang trompet wi. Gak apa-apa. Kleng, gue teng. Atas si kleng. Kleng, ada. Sama. Ature dijak reokan ngene. Ya saiki ngono kuwi sampeyan nek terus tresno karo aku ya jaga perasaanmu. Lek trahe njaluk aku ya madhepe ning aku, nyapa madhep ning liyane. Lah aku wis gene madhepe tak tungne ning kowe, kowe malah ngetung rono. Endi? Oh, wak tungtungne ning kono. Bos. Kowe iki nek ngarep ngejak balen ki ya omong ora. Basah pakaian modus ya bos. Seneng tak kon ngomong, tak kon baleni. Ora mas, ora balen-balen, liyane sih oke. Aku yo ora balen karo iki, bokonge ora gedhi. Ora, ora gedhi apa dingi mo. Kowe nek pengen ngasih contoh ya, tak kasih contoh. Thank you.
Matane anu Pak Klambi merah. Eh, niki dadake dilebetne napa badhe dadak? Nggih, dadak, Mas. Eh? Kanongan apa?